dewa Jawa nelepat. Ha! Dewa Sugata nyangkang sore ing pranodami harum-harum ngembang ngewat pukulan Bathara Indra lamun ta ora sulap saka panduluku iki kaya patih sekipukan munggah aning kahyangan Suraya pancen dasar para nyata ngambali atur kanggo gawur ibu kulun paduka lungkih napa mboten Bathari Supraba paduka angsalke kula boyong matedak wonten nagari kula namung menawi mboten kersa ngulungaken aja takon dosa cakra manggilingan kahyangan tak gawe donya daya tak gawe kahyangan sekipu pripun dewa kuwi mono lamun to ngendikan sepisan dadi tegese sepisan ora entuk ping pindhone ora entuk wah lakon dadi bangkih tenan kelakon salah kondo tenan kahyangan Suralaya ya.
sumur pandamu kesekipu. Dewa Hura ngadato sing galong kandeling kulit. Wah, ngajak sulapan para dewa. Ndok kira sekibu sulap nyawang kadegdayanmu. Aja celuk aku sekibu yen ora iso mbalekake mung wujude geni sakmono cilike wae. Wah. Tenan iki. Adik guru matur kata muti adik guru. Langlang driya mangu-mangun kong kanduhan rimang. Loreleno tanpa kandhin. Wah, cilaka mencit ning adik guru tak putih iki jenengan kok ndelek iki piye iki ceritane? Cilaka das pundi. Wah, geger iki tas pundi adik guru? Geger das pundi. Kamu dadi dewa turah-turu wae gegeran yo ora ngerti ya. Ampun gegujengan Kakang, wonten geger, wonten cilaka mencit barang niku wonten perkawis napa? Milasake menika adik guru. Nika, mangsawang nika. Saking Mandrawa ke dewa watak nawa dewa Durandara bubar masik. Padha korat karit melayu salang tuncang merga saka pangamu ing mate kala sekipu. Niku lagi matiye niku. Dereng lek niku wae kala perconane. Ya niki das pundi prayoginipun adik guru. Niki Suralaya geger goncang kancing kaya ngene iki das pundi adik guru. Kakang Resikanika putra Wonten dawuh. Ampun Mas Melang Kakang. Gegering Kahjurangan Suralaya menika mboten saking pangamu ing patih kala sekipu nanging tetela sayekti menika kaperbawan dening pangaribawaning titah Pujangkara pun Werkudara ingkang dinten sakmangke ageng panyuwunipun dhateng Gusti murid enggal lejar panandhanging jabang bayi tetuka. Lah dalah. Dadi niki gonjinge Suralaya mboten karana saking pangamu ing sekipu nanging tetela dadi merga saka gedhening panuwune Bratasena dimen enggal luar panandhange anake jabang tetuka tadi guru. Inggih Kakang. Mbok menawi menika sampun dados jangkaning kodrat usering jabang tetuka mboten saged pinisah kalian ari-arinipun menawi mboten pinagas ngagem kayu kastuba mulya Kakang. Wah. Lakon nek ngelak-ngelaki temen e. Inggih. Ingkang mekaten Kakang Resikanika putra enggal
menika wonten sanjata kadewatan Kyai Kuntadewasa jangkep sagendhewanipun minangka srana waling penandang jabang bayi tetuka nanging sarananipun sanjata kadewatan menika kedah kaparingna dhateng titah Pujangkara pun Janaka awit menapa jalaran dinten sak mangke Janaka nedhengipun ngemban dawuhipun ingkang Raka Werkudara kinanung padi wonten pundi wujuding kayu kastuba mulya. Lho, mekaten Adik Guru. Inggih, Kakang. Lajeng bab gegering kajuwangan Suralaya menika dados pundi pangamukipun mati kala sekupun dados pundi? Miturut jangkaning kodrat ingkang saged munah satrumurka menika mboten senawis kejawi hamung putranipun Werkudara jabang tetek. Ah, menawi mekaten monggo matedhak wonten pringgondane kewala Dik Guru. Parang nyuwun pamit Adik Guru. Ingkang ngatos-atos ngantos kadya bocah cilik Kakang. Nggih. Permati. Miot langeneng kalajuan aklar pandan munsar paribasan nganti tepung gelang jagat iki tak interi jagat iki tak ubengi nah jebule jeneng kita manana kene Marwadi
mboten langkung. Bakti kula mugi katur Bukulu. Ya Permati. Wah. Wis tak tambah gawe bungah ya Permati. Bang Mbak pengas dulu ninggal tamanan ayang karo Permati cah bagus. Suwe ora petuk. Suwe ora prengguh lawan jeneng kita. Lah karo bangsaku dina samengko jeneng kita kok wis akeh sing owah iki akeh. Suaramu dadi lanyap. Awakmu ya tambah turu. Urung ndek bojo nguru. Biyen mawakan undi kluk. Saiki rada ndangak saiki. Suaramu ya ora alus meneh, rada mentes saiki. Lha ora dadi bayang apa? Rohanana ya Permati. Iki Prapta Ulun iki bakal paring kanugrahan wujude Kyai Kunta Dwiasa jangkep sak gendhewane. Ya mung sanjata kadewatan iki kang bisa ngluwari panandange ponakanmu Jabang tetuko. Merga bisane pecating antarane raga kelawan puser ari-ari ki mau ya mung nganggo sarana Kyai Kastuba Mulya. Kang mangkono Janggar Permati. Tinggal tempenono. Sanjata iki kanggo ngluwari penandange anakmu Janggar Permati. Tansah marak memoring suksma sumusmaya ulah wahya sepi sunim pentelang kalebu pambukan ning warana tarlen saking liyup layak pengalu Bukulu keparenga kula badhe matur malaka Bukulu. Lho arep matur malaka piye Nggar Permati? Mbok menawi paduka menika klentuing panitisan. Loh, lah kok klentuing panitisan der piye? Kula menika sanes Permadi nanging kula menika atmajanipun Narendra Peta Pralaya, nami kula pun Suryatmaja. Nami kula nggih Suryatmaja nggih Surya Putra Bukulu. Ah, dalah iki. Jenengmu sapa, Nger? Suryatmaja nggih Surya Putra. Sapa? Suryatmaja nggih Surya Putra. Wah, dalah kleru tenan iki. Aduh, matek iya tenan iki. Bathara Surya ya kurang ajare Ranjama iki. Dalu-dalu ngene padange Ranjama. Nganti sulap panon ulun. Nadyanto kowe Suryatmaja ning sanjata loro kuwi dudu pepesnimu ya Nger Suryatmaja. Para diangge ulun minta balik. Tak jaluk balik to sanjata kadewatan loro kuwi mau. Merga sanjata kuwi wis dadi pepesnine Jabang tetuko. Saranane ya kudu tulun paringake kelawan Permadi, ngono. Mboten saged. Awit menapa? Dewa menika menawi mungel sepisan kedah dados menawi to sanjata kekalih menika sampun kula regem tegesipun
Sanjata kala wau mokal menawi badhe umal saking regeman kula. Kepareng nyuwun pamit kula. Surya Putra, jangan aku mikir Surya Putra. Lasakan diglu ya permadi tenan iki. Lah. Jajan barang mau apa lah caca. Wong dikongkon iki menggok ngetan kok malah ngulon. Ngongkon menggok ngiri malah menggok nengen iki. Bukulun. Lah, saka suarane iki wis ketara iki mau lah nyape ra jamak atose ra jamak saiki halus. Kepareng ulun ngaturaken pangabekti mugi kunjuk bukulun. Ya wis ya tak tampa ya Nger Permadi ning ngene ya Nger. Iki mau ceritane jeneng ulun iki mau salah anggonku maringake sanjata kadewatan jenenge Kyai Kunto Dewasa jangkep sak lakape. Nah, dina iki uga ulun caluk senjata pitulungan marang jeneng kita yang Nger Permadi. Senjata sakaloron daulun paringake marang Surya Putra ya Suryatmaja Gage. Jaluken rebutan balik ya Nger. Srone Guyuh Mandi Godo Mandi Godo Munclang pedangipun menungso jajalanet demen milik marang dheweke liyan Suryatmaja Gage uluna Sanjata Kuntra Dewasa lawan Kayu Kastuba Mulya. Permadi piye kowe aja dadak melu celeng boloten kuwi. Kyai Kunto Dewasa sak langkape wis ana tangan jeneng. Tangeh bisa. Tangeh kowe bisa ngrebut bali sanjata sakaloro niki. Ora mbok ulungake kelakon.
sudut jangkamu, pecat nyawamu kelakon kuwe Suryatmaja. Prayitna sing ati-ati Pramati.
Lah kok katun kamu guayamu kuwi ana apa Ger Permati? Waduh Bukulut. Nyuwun gunung samudra pangaksami. Anggen kula ngrebut wangsul sanjata Kyai Kunto namung pikantuk langkapipun Bukulut. Pak. Entuk langkape ngono. Inggih inggih. Langkape mok gawa kowe, panahe digawa Suryat Mojo. Kaluhuran Bukulut. Wah, yen pancen ngono ya wis dadi jodhone ponakanmu. Mergo arep dikaya apa? Bisane uwal penandange anakmu. Si Jabang tentu ya mergo saka langkape iki. Mergo langkape iki dumadi saka kayu kastuba mulya ya, Nger. Mula kang mangon ae tak kanthi, prapta pringgandane ya, Nger. Dewa Sugata nyangkang sureng perang ngudane harum harum ngendanu hengawi kaya mengkono kuwi mungguh lara-larae mungguh gamblanging cerita dene ulun matebak ana pringgondane kene ya Kyare. Wah,
yen pancen mengkono rasa dadak suwe kaki pagasem hari-harine anakku bintang luar saka penandang iki. Ya. Gara-gara Kresna, ndak mamas ora ana kang patut magas pusre anakmu Jabang Tetukut. Kejabamu jeneng kita yang gara-gara Kresna. Kan semar pamoring suksma sinuksmaya Bolah yo sepi Sinenteng tolonging kalbu Keplasing cipta Narendra Dwarawati wis manunggal maring kodrating Hyang Agung. Megang mapas lan mubus jati-jatining Sang Hyang Wisnu kang makarti. Sinurung weninging pramana binagas ponang puser tugel tol musna kang sepating pusaka. Resna kakangku Werkudara piye? Sakwise kowe magas puser kayu kastut kok malah ilang iki piye? Werkudara mbok menawa iki wis dadi kersaning Gusti ing tembe besok putramu dadi satriya kang pinunjul Werkudara katehna sanjata kadewatan iki mau manunggal sajuga klan hanggane putramu Jabang Tetuko. Wah, yen pancen mengkono, muga-muga bener kang dadi dawuhmu Kresna kakangku. Wah, adalah. Ya seki syukur sekeni jemureng ya garek. Dene wis kelakon sumilak medhut kangen danu ana negara Pringgentane kene Werkudara. Nang ngene ya garek Werkudara. Jeneng kita dina samengko aja keselak bungah kesusu seneng luwih dhisik dalaran Rata Hulun matedha Pringgentane iki minangka dutane Hulun yang jagat pratingkah kinen ngupaya sarana golek jago sanjata pitulungan purwanana yang garwa udara dina samengko Kayuwangan Suralaya lagi ketekan Kraman sing ngobrak-abre Kayuwangan Suralaya jenenge Mate Sekipu sakala praconane pisan. Kang mangkono ya, Nger. Rata Ulun ana Pringgentane iki bakal njaluki dipalilah. Lilakno penggalemu anakmu Jabang Tetuko tak boyong ana Kayuwangan Suralaya. Awit miturut jangkane kodrat sing bisa munah Satrumurka ora liya kejaba anakmu lanang Jabang Tetuko ya, Nger. Wah, Narada
Lometan kowe aja gawe wirang ngatasi anakku lagi wae pagas pusere arep mbok boyoni Suralaya karepem piye lho apa lo kang saka kuwi tangger lek pancene anakmu kuwi besok dadi menungsa widatane menungsa becik titikane saka timengko ngono lek pancene tetuka iso ngrampungi gawe iso munah satria merga wah besok bakal dadi satriya kang minunjul yang karep Udara yen pancen mangkono minangka piwalesku rasa bungahku dene Bukula Narodis Parisabiyantu kelawan Werkudara ora ngomongake anakku tetuka nanging Werkudara uga bakal Sabiyantu munah Satrumurka kang ana Kanyiwangan Suralaya. Wah, ya. Ya matur nuwun ya, Gar. Yen pancen mengkono, kinantenan unggeling ladrang ireng jeneng kita kabeh tak boyong ana Suralaya, Gar. Morowani angkat dulu
lancar kuning diwalek ya nduk Rusmantara jebul kae sing tak anti-anti
Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Nduk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kunjuk ngersaning Jepang Agung ya Nduk. Awit apa ya awit panjenengane kang wis maring baring rahmat marang sadengah manungsa kang sumebaraning jagat raya iki ya Nduk. Iya. Nadyan tokeh ukara kang patut tembung kang runtut ning ndak kira ora ana kang kuwawa nyundul marang kendane ucap syukur kok Nduk. Oh, ngono ya yang iya. Arep dikaya ngapa lan kepiye sing jenenge kumrembyaing suku kedaling lisan krentek ing ati kuwi mono hawit saka peparinge pangeran kang gawe jagat ya Nduk. Iya. Awake dhewe iki diparingi sifat jangkep kelawan Gusti kang wajib disyukuri. Mulane ana sanepan kang ngandharake lamun to manungsa kuwi mono kuntum khairu ummatin Nduk. Wong ngono. Iya. Tegese manungsa kuwi titahing Gusti kang paling sampurna, tegese manusia kuwi titahing Gusti yang terbaik dan yang terhebat. Wong ngono. Iya. Lah kanthi mengkono awake dhewe mau kudune ngrumangsani Nduk. Ngrumangsani piye? Lamun to kabeh mau mujudake amanahing Gusti kang wajib disyukuri, direksa, dirasake lan diamalake Nduk. Wong ngono. Heeh.